utul ilma darajat. Wa qala aidan qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul adzim. Al mukarramun para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, utaminipun akhina fillah Kiai Imam Husni saking Magetan nggih. Tapi sakniki dugi Pemalang. Khadimul Ma'had Mbah Kiai Hirman ingkang kawula mulyakaken lan kita dongaaken sareng-sareng. Muga-muga panjang umure Allahumma, panjang yuswane kangge ngatur masyarakat wonten ing dusun pundi? Pengger, Kecamatan Wono, Kabupaten Wonogiri nggih. Bapak Camat beserta Muspika yang kami muliakan, Bapak Kapolres lan sak panunggalane ingkang kawula mulyakaken, Bapak Lurah beserta perangkatnya yang kami cintai, wali-wali santri ingkang kawula mulyakaken, santriwan dan santriwati yang kita dambakan. Pertama dan utama monggo sareng-sareng nginggahaken puji syukur wonten ing ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan bareng-bareng alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan izin Allah kawula saged sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Padahal perhitungan saya ndak nyampe. Sampeyan ngertos, kula budal king dalem niku jam 1:00. Badha zuhur. Kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 sedasa 9 jam. Karena ada macet. Wonten ing Pantura menika. Tapi dengan izin Allah alhamdulillah walaupun jam berapa saya tunggu. Mula kawula matur taken dateng jenengan sedaya. Sampai jam berapa, Pak? Ayo jawab. Sampai jam berapa? Subuh. Pak Kapolsek sakake, Pak Camat sakake. Sampai jam pinten, Bu? Sak kuwate nggih. Nek ora kuat yo sakniki mandhap nggih. Oh, dereng, sik kuat nggih. Muga-muga mangke napa ingkang badhe kawula aturaken saged manfaati kangge kula panjenengan sedaya terutama anak didik putra-putri panjenengan. Muga-muga dados putra-putri ingkang sholih lan sholihah pikantuk ilmu ingkang manfaat. Allahumma amin. Sholawat salame Allah kita suwunaken mugi kaunjuaken wonten ing ngarsanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggang saat menika Mbah Kiai Hirman menika ngrewangi perjuangane Kanjeng Nabi. Jenengan nitipake putra-putrine supados wonten ing MI iku insyaallah besok ora rugi. Pengin rugi napa pengin bati? Bati. Lah anake niku putra-putrine jenengan sekolah ten SD napa ten MI? Saestu. Ana sing SD ora ayo ngacung. Raisin. Mbah Hirman saking napa wau alumni Banyuwangi. Banyuwangi saking alumni Ki Mukhtar Syafaat. Kula mun nate salaman sepindah. Ki Mukhtar Syafaat, Ki Mukhtar Syafaat saking Mbah Khalil, Mbah Hasyim dan lain-lain. Subhanallah. Nah, pancen kula ajeng-ajeng niku Mas. Jenengan pun pikantuk nggih. Pun telas. Nambah mboten? Oh mboten.
Kalau terasakan. Mugi-mugi kula jenengan pikantuk syafaat Kanjeng Rasul awet donya ngantos akhirat finish wonten ing swarga. Allahumma amin. Ya Rabbal. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken. Kawula nek ora nitipake Fatihah kalih keluarga Mbah Hirman. Pesantrennya Mbah Hirman. Sekolahannya Mbah Hirman. Keroyo-royo 9 jam saya datang ke sini. Ya Allah capek dia bokonge pantate niki lho. Saestu. Mula kula nyuwun ikhlasin jenengan sedaya. Fatihah kangge kemaslahatan. Kangge kemanfaatan. Napa ingkang dipun asuh kalih Mbah Kiai Hirman. Monggo sareng-sareng nggih. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin shalihah wali syafaati Rasulillah wali manfaati hadzal majlis. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, jenenge kiai niku telu ngoten lho. Sampeyan siji wis nggih, bocor ora ana, joke ora ana tambahe. Pengin dadi kiai ora niku? Kasep. Mun brengosen kok. Sing dididik untuk jadi ulama menika putra putri panjenengan. Kula mlampah saking Pekalongan Pak, jam 1 berangkat. Macet 2,5 jam akan masuk Alas Roban. Pikiran saya, apa sampai di Purwantoro saya? Apa sampai di Wonogiri saya? Insya Allah sampai. Tapi yang paling masuk dalam hati kita, sok kula sampeyan kuwi nek aring swarga dalane macet apa ora, Pak? Ayo. Dalane swarga niku macet apa ora sampeyan? Pengin macet apa pengin langsung? Cara Pak Kiai Gus wau melu ulama. Melu Nahdlatul Ulama, perjuangkan MI, perjuangkan yasinan, tahlilan, masjid berjamaah dan lain-lain. Ada kalimat mangqallada aliman laqiyallahu saliman. Sapa wonge anut karo ulama ketemu Gusti Allah selamat, ketemu Gusti Allah nang swarga. Allahumma aja amin tok, Lek. Zuhure piye, asare piye, maghribe piye, isyae piye, subuhe subuhan apa subuh temenan? Sing nang kene iki subuhan apa ora mangke? Sing wis subuhan apa ora? Ngiler. Ngorok. Ora isin karo Mbah Hirman. Dijejeli, ditulangi. Monggo wau sing diaturake Pak Kiai Imam Husni menika dipun laksanakaken. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken. Ada cerita. Ana wong sugih duwe anak loro, lanang kabeh. Siji Ahmad, nomor loro Muhammad. Upamane arane ngoten. Jenenge niku. Jare pakne kudu sekolah SD. Ora. Anakku kudu sekolah SD. Jare ibuke ora, kudu MI. Lah gawene bareng dadi kok gegeran. Nggih, gawene kan bareng. Enak bareng, kesel bareng. Bareng mun dados putra putri gegeran. Siji njaluk SD, siji njaluk MI. Saiki ngene, Bu. Sitok. Sampeyan milih sing nomor sitok apa nomor loro? Jare pakne, wah aku sing nomor 1, wong aku sing marahin dhisik kokan.
Sing marahin iku sing lanang napa sing estri? Marahin opo le? Ayo. Akhirnya dengan sepakat Pak Ne niku ambil yang pertama, Ibu ambil yang kedua. Sing Pak Ne goreng SD, SMP, SMA atau SMK, terus universitas. Sing Ibu mboten nderek Mbah Herman. Saku nang MI kene lah. Engko bar MI terus nang Sanawiyah. Bar Sanawiyah tak gowo nang Banyuwangi kono. Mek ngaji mawon. Kedua-duanya jalan bareng dengan seksama. Barang pun lulus menika dilungguhake dua anak Ahmad dan Muhammad. Jare Pak Ne takon, "Le, kowe wis tak sekolahke dhuwur, wis ngentekake sawah akeh, wis ngentekake ragat akeh, aku pingin ngerti hasilmu." Jare ibuke, "Muhammad, kowe wis tak MI-ake, wis tak sanawiyahake, wis tak aliyahake, wis tak pondokake, pingin weruh hasile." Dites, Pak. Pak ini pertama ngetes. "Ahmad, saya tanya padamu, sing wis dadi perguruan lembut napa tinggi nek mriki?" Nyamuk napa tinggi? Perguruan tinggi. Ning apik kabeh niku lho, nek perguruan ku apik kabeh. Ini dalam cerita. Pertanyaannya sama. Pak Ne takon, "Hei Ahmad, apa sebabe suket?" Ngertos suket nggih? Sing nang dhuwur gunung kok ora iso dhuwur-dhuwur. Tapi suket sing nang Tegalan kok iso dhuwur. Jawab Ahmad dengan tegas, "Yang di atas gunung sebab dekat dengan matahari. Jadi panas, ora iso tukul. Yang di Tegalan karena jauh dari matahari. Jadi bisa tumbuh dengan subur. Bagus, 100 untuk Ahmad." Ibu takon, "Wahai Muhammad, pertanyaan yang sama, apa sebabe suket sing nang dhuwur gunung kok ora iso dhuwur-dhuwur, tapi sing nang Tegalan kok iso dhuwur-dhuwur?" Jawabnya nyemeh, "Niku kersane Gusti Allah, Pak. Niku kersane Gusti Allah, Bu." "Wah, bapakane kuwi anakmu ngarang nang MI ya isone ngono kuwi. Ora kaya anakku nang sekolahan SD mono-mono dadine matematika hebat, hitungnya hebat, ininya hebat." Ya. Ngalah tok. Cah MI niku ngalah. Nek cah SD niku sangune 5.000, nek cah MI 2.000 anutan. Sing bejo niku tiyang sepuh napa bocahe? Tiyang sepuh bejo 2.000 anut. "Iki bapak ora duwe duit nang, mangkat ya." "Nggih, mboten napa-napa." Mangke lebar napa wau istirahat ten gene Mbah Kiai. Kok linga-lingo kok ana susu niki. Jajal bismillahirrahmanirrahim. Ora sangoni asale. Ngombene wantah, nginume wantah. Muhammad sing mondok KDMI mau balas tanya. Instruksi Bapak, saya mau balik tanya. "Takon apa kowe goblok?" Mboten kula tak takon. Remo atau rambute ibu menika kepanasan terus. Mboten nate dipun tutupi jilbab. Kalah karo Rina sapa? Tahu kok tahu. Sekarang jilbaban Rina. Kok kiai ini ngerti? Berarti ndelok waduh.
Remane ibu kepanasan terus, tapi iso panjang. Nyuwun sewu, lawe bapak sing kademen terus kok ora dawa-dawa sih Pak? Apa ayo? Aja dijawab. Ayo, niku kersane Gusti Allah. Niku sing iso jawab napa? Cah MI, Pak. Sing SD ra iso jawab. Ya wes, aku kalah 1-0. Berarti Real Madrid karo Liverpool. Kok ngerti? Ndelok bal, sama seneng bal ora? Seneng nggih? Oh, ndelok bal oleh, tapi karo nyekel tasbih subhanallah, subhanallah, subhanallah ngoten. Ya, aku takon meneh. Bapakane takon karo Ahmad sing barep. Ahmad aku tak takon. Apa sebabnya banyak napa angsa? Angsa nggih. Siji banyak, telu banyak, 10 banyak niku wong Jawa. Bahasa nasionalnya angsa. Apa sebabnya angsa kok munine dawa? Wak. Dijawab, sebab gulune panjang, Pak. Oh iya. Betul. Kowe Muhammad, apa sebabnya angsa kok munine wak? Niku kersane Gusti Allah. Lagi-lagi Gusti Allah, lagi-lagi Allah. Kok isone apa sih? Meneng mawon. Ya, kula nyuwun instruksi tak takon maneh. Bapak, enten kewan gulu kabeh. Sampeyan ngerti? Hewan leher semua. Napa? Ula utawi sawer. Munine pripun munine? Nek dumung hos. Padahal gulune dawane pol mulai kadek ndas napa sirah? Sirah atau ndase ula ngantos buntut niku gulu sedaya. Nek ra iso muni. Wonten hewan maneh ora duwe gulu tapi munine seru. Napa rupane? Katak. Pelaran dia gulu niku lho. Niku nek ora kersane Allah taala, sedaya mboten saged. Jenengan ora kersake Allah nang kene, ya Allah sukun delok Eros karo Tania, betul? Nggo esuk si ono malih, tapi akhir sana hanya malam ini. Mulane Allah Subhanahu wa taala dawuh, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajate, pangkate wong-wong sing beriman. Jenengan iman karo Allah, iman karo dina akhir, iman karo kitab, iman karo rusul, terus dilakokake, besok bakal mulya derajate ana ing swarga. Kalau temen iki heran, Pak Camate enten, Pak Kapolseke enten, ya Allah, ora kuwatir engko esuk kuwi areng kantor. Oh esuk prai nggih. Prai mboten? Mulane alhamdulillah, tapi nek Kapolsek ngen kula ngriko angger tunda pengajian. Ana acara rapat, ana acara nopo, niki alhamdulillah. Jebulan kok tiang Pekalongan. Wong kandhang serang ngertos wira desa ya tangga kula. Pak Kapolsek, Pak Camat, iman akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kula sampean aja ketinggalan. Wong sing nganggo seragam kaya nika mawon bakal mlebu swarga. Mongko sing nganggo sarung ora mlebu swarga, ra isin ngono. Nggih ra? Mulane aja sak penake piyambak. Masjidnya diiseni, jamaahnya diiseni, MI-ne diiseni, insyaallah balapan sampean melayu karo Pak Kapolsek menang napa kalah? Kalah ora apa-apa. Pak Kapolsek terus apa mau olahraga kok. Sampean olahragane nek ana jagung tothok ngono. Nek panen jagung olahraga nggih, ra apa-apa.
ning besok nang swarga balapan. Kala-kala nyalip karo Pak Kapolsek, nyalip karo Pak Camate. Nek Mbah Herman jelas mlakune inti-inti ngono lho. Pak Imam Husni mlakune inti-inti. Mboten cepet. Sebab lingak-linguk ilang-ileng kalian jenengan kabeh. Ana kiai mlebu swarga kok ngincilik bae mundur. Nggih Mbah Herman, benjang nek mlebu swarga aja ngincik. Santri-santrine digoleki mbok menawa do kesasar ketemangsang ten pundi. Ayo kembiyen kan melu sih. Yasinan, biyen melu sih jamaah anakmu titipke nang nggonku. Ayo ditarik. Dilebokake dhisik aring swarga. Allahumma. Niku wong sing beriman. Kiai ora bakal mlebu swarga dhisik niku mboten, mesti keri dhewe. Walladzina utul ilma darajat. Sing pakdi, sing badhe diangkat derajate ana ing swargane Allah taala orang-orang yang mempunyai ilmu. Termasuk putra-putri panjenengan sedaya sing dititipake nang MI, insyaallah besok bakal narik karo sampean ya Pak. Klemar-klemer kaya sarung. Ditarik karo putrane jenengan. Biasane nek ten nggen kula niku putrane aring musala sregep, aring masjid sregep, bapakane biasane nek ngriki pripun kaya niku mboten. Mboten nggih. Nek putra-putrine ngejak aring masjid, ayo Pak, balapan. Kadang-kadang wis kowe mono makan dhisik, engko aku tak keri nusul. Ning ora tekan. Lah niku sing dadekake kula sampeyan kok ora gondelan sarunge Mbah Ki Herman niku ten mriku niku. Nek jenengan kerep nang masjid, begitu jamaah nang masjid, wiridan kaya ala Nahdlatul Ulama, kula sampean bakal ayo Pak Sabto maju. Munggah dhisik mlebu swarga. Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, putra-putri panjenengan nek wis leboke nang MI, jajal kula tak takon. Nek arep dahar, nek arep minum niku maca donga mboten? Bapakne maca apa ora? Bapakne sok lali malah. Tapi putra-putri jenengan Masya Allah, arep minum ndonga, arep maem ndonga, arep sare, arep bobok ndonga, arep areng toilet ndonga, arep tindak ndonga. Pakne ora wis Pak ora diborong karo anake. Ora apa-apa Pak. Wis kliwat sampean. Ning saestu putra-putri jenengan harus masukkan pada madrasah ibtidaiyah. Mek ngerti donga-donga, mek ngerti salat, mek ngerti wudu. Kula gadah putu niku umur 5 tahun. Niku angger maem kalih kula, Mbah lah donga dhisik ra Mbah. Ndonga riyen, lha priye ndongane Mbah dituturi ra, tuturi Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina ada. Niku cah cilik 5 tahun. Ndak akan minum, ndak akan makan sebelum membaca doa. Lah kula sampeyan yang sepuh ya harus ojo kalah. Ampun kalah karo putra putri jenengan. Insyaallah besok kula sampean bakal digoleki kalian putra putri jenengan lebokake swarga. Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, lajeng Allah taala dawuh takon kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Apakah sama orang yang mengerti dan orang yang tidak mengerti? Jawabnya pripun? Tidak sama. Wong sing ngerti, sampean ro, wong sing ngerti niku cara sampean ngerti dokter utawa tukang dandan TV. Niku duwe ilmu. Sampean TV-ne rusak, goren bengkel. Wah, mangke 3 dinten dadose. Sampean tinggal wangsul, dimek.
Iki kurang kenceng dodok ditul-tul. Telung dina sampean marani pinten Mas? 7 dosa gangsal. Padahal mur tok dikencengake ngono lho. Niku wong ngerti. Tapi wong sing mboten ngerti, sampean ngriki wonten macul nggih. Wong macul niku atau wong nyambet gawe kasar. Niku sedinen pinten? 7 dosa mulai jam 7 atau jam 1. Lah, dokter formale meng nyuk pinten 50.000. Lah nggih, niku sebab angge ilmu. Lan jenengan nek nitipake putra-putrine kalian Mbah Kiai Herman, tau ngirim napa kula tak takon. Ngirim napa? Kiai mboten nyuwun dikirim, ning jenengane sing ngertos. Kiai ra kena celamit, jalukan. Kuwi mau panen pira mbok aku dikirimi. Ora. Mboten. Ning sampean sing dadi santri aja medit-medit. Dadi kiyaine aja celamit, santrine aja medit, saling mengerti. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Man razaqahullahu waladan fa alaihi bi ta'limihi wa ta'dibihi." Awas niki cara Arab, sampean ngerti ora cara Arab? Sapa wonge diwehi rezeki karo Allah, dititipi amanat rupa putra atau putri, wajib sampean sebagai bapak kepala keluarga kudu ndidik lan mulangi tata krama marang putra putrine. Lah Pak ndidik kepriye? Sing panganu tegalan sapa? Sing pak nandur jagung sapa? Sing pak nandur apokat sapa? Ngoten ra nggih? Kadang sampean mboten saged titipno nan Mbah Ki Hirman. Iku kewajibane sampean. Aja gawe tok seneng enak. Lho tanggung jawab. Harus bisa mendidik dan memulangi. Mendidik kuwi ben pinter, terus mulangi akhlakul karimah. Ngerti jam 12 wayahe zuhur, ngertos jam 3 wayahe asar, ngertos jam 6 wayahe maghrib, ngertos jam 7 wayahe isya, ngertos jam gangsal wayahe subuh. Anake sing ngerti, bapakane dijak terus manut Allahumma amin. Terus dawuh kan sampai terus waman allama waladahu wa addabahu razaqahullah syafa'atah. Sing sapa wonge gelem mulangi anake utawa nitipake nang MI mek dadi anak sing sholih lan sholihah, Allah Ta'ala bakal maringi syafaat, memberi syafaat pada anak supaya ngentas tiang sepuhe, supaya ngajak tiang sepuhe leboke swargane Gusti Allah. Mulane saestu pamane sampean duwe putra sekolah SD tak bayari aku. Nek sekolah MI bayar dhewe, milih pundi? Milih pundi, Pak? Milih MI napa SD? Tetap harus MI kok meneng wae. Walaupun bayar. Tapi besok kula jenengan oleh syafaate putra. Dadi putra nang dina kiamat nggawa gelas. Nggawa gelas kon iki isine susu, isine Sprite. Liwat nang kene wong akeh. Terus ditakoni, "Le, mbok nggo aku, Le." Lah sampean sapa? Aku anake Mbah Hirman. Ora, aku ora ngeki sampean, patah ngeki bapakku, patah ngeki ibuku. Iku al razaqahullah syafa'atah besok nang akhirat. Urung nang donyane. Sing MI-ne tekan, sanawiyahe tekan, aliyah tekan, terus pondok sisan, Masya Allah. Dadi kiai kaya Pak Kiai Imam Husni, iku wong tuane seneng nyawang, walaupun wis sumare menika iso ngrasakake nikmate
anak soleh. Bisa ngaweke omah, bisa nglungake haji, bisa dan bisa. Insya Allah sampeyan percaya mawon. Yang terakhir, musto lemes nggih. Niki kurang 10. Waman taraka waladahu jahilan. Awas niki. Sing sapa wonge duwe anak di jorake mawon. Ora digawaring MI, ora dipondokake, ora disekolahake, mengko naring kebon, kono naring tegalan. Kana kullu dzambin amilahu alai. Kabeh lakune bocah sing salah iku sing nanggung wong tuane, naudzubillahi min dzalik. Muga-muga dusun mriki dipun dohake saking putra-putri ingkang boten dados putra-putri ingkang saleh didohake. Muga-muga putra-putri panjenengan sedaya cinta kalih pengajian, cinta kalih pelajaran, cinta kalih masjid, cinta kalih pondok pesantren, cinta kalih majelis taklim, bekti dateng tiyang sepuh kalih. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken. Yang terakhir, ngojare terakhir, kok terakhir maneh? Ora tekan jam 12 pun, niki sik kurang 10 menit. Kula sampeyan niku nang donya butuh kebutuhan donya. Tapi kula sampeyan bakale wangsul ana ing ngarsane Gusti Allah. Terus Pak Kiai Imam Husni mau sugih ya mati, melarat apa maneh, Pak polisi ya mati, rakyat apa maneh. Pak Kiai ya mati, santri apa maneh. Pertanyaane mun gadah sangun apa dereng? Sangune ora nggo tegalan, sangune ora nggo duit, sangune ora nggo kasur. Tapi tegalan nek ana hasile nggo gawe limaslahatil ummah, kangge jariah, kangge infak, kanggo ngopeni MI lan ngopeni pondok pesantren. Itulah yang akan dibawa kula sampeyan kabeh. Mula aja eman. Kula tak takon karo Bapak, sampean duwe anak ora, Pak? Gadah putra nggih? Nalika putra jenengan lahir, sampean nunggoni apa ora? Nunggoni nggih. Sing ngeden sapa? Ibuke, Bu ngeden sampean ya? Kula tak takon, Bu. Nalika putrane jenengan lahir niku astane ngegem napa megar? Sapa sing megar jajal ngacung? Ngegem nggih? Ya Allah. Kok padha niku? Amerika nggih kaya ngoten. Kula ketemu karo Donald Trump. Kenal Donald Trump? Sapa? Presiden Amerika. Nang Amerika niku bayek lahir niku tangane gegem. Mangke dukune teko. Tangane niku digarake ngeten nyekeli digarake maneh ngegem maneh. Ngoten niku lho. Kula sampeyan ya niku padha nalika lahir niku gegem. Niku mempunyai arti, Bu. Dados manusa urip nang donya niku mesti gegem. Jaluki jariah ora ndek duit. Jaluki nggo gawe akhirusana, jek butuh gegem. Kudune digarake, jaluki jariah nggo gawe ndongani putra-putri jenengan akhirusana. Ana sing 20, ana sing 50, sing ora ana ya ora urun ra apa-apa. Aja gegem. Garke. Iku donya atau rizki sampean sing bakal nggo sangu mati yaiku driji sing megar, driji sing gelem aweh. Wingi Jumat napa wingi? Jumat Kliwon nggih. Sampeyan Jumatan mriki nggih? Nggih. Kula tak takon, nek mriki enten kelonthong jalan mboten? Wonten. Padha nggih. Kula tak takon, sampeyan ngisenane 2000 napa 5000?
2.000 napa 5.000? 2.000. Oleh apa le? 500 kletik ngono. Cemindil niku jenenge. Ayo. Aja 5.000. Mas 2.000 diuntir-untir nggih. 2.000 diuntir-untir lebokake wis modar kowe sing ngitung. Ndane ora kesel. Diuntir kena 50.000 ngoten lho. Biru diuntir wah iki mending kene. Biru-biru diuntir poko nggih ra. 2.000 diuntir. Iku sing mending leboni. Kadang-kadang sawang nodok gorok. Jarake meneh. Ya Allah, wong kene ana kok kuwi. Ra isin. Jumat ngarep ampun 2.000, Pak. Wani sumpah, Jumat ngarep 2.000 apa 5.000? Saestu, sing wingi 5.000, mundak 10.000 wani mboten? Gegem kuwi arane gegem. Pinten? Aja 5.000, 10.000, aja gegem, digarake. Apa maneh Jumat ngarep menika malam nisfu Sya'ban. Ba'da maghrib sampai isya, sampean aja mudhun. Niku gaweane Nahdlatul Ulama. Niki napa arane sampean niki arane napa niki? Bokong. Waduh. Tapi Jakarta mboten bokong, niki arane apa? Nah, ini pantat miso. Nek Jakarta niku pantat. Pokonge sampean ba'da maghrib ngantos isya nggih masjid. Sanggup? Sanggup? Insya swarga le. Bar maghrib tekan isya tok. Jumate ngleboni 5.000, ngleboni 10.000. Kula niki sik tak ajari 50.000, Pak. Wis 50.000. Kula nek nglebokke niku merem kok, Pak. Darane ora eman-eman 50.000. Maneman wis Bismillahirrahmanirrahim. Bakal kowe ketemu karo aku besok nang swarga. Wis sampean nek iso 5.000 merem. Timbang tukoke rokok bubar tok. Tuwae pangsit ora oleh ngoten lho. Aja gegem. Malam Jumat depan, malam nisfu Sya'ban. Rasulullah dawuh, sing sapa wonge gelem ngurip-ngurip malam Bodo Syawal tanggal 1 lan Bodo besar Idul Adha tanggal 10 Dzulhijjah lan malam nisfu Sya'ban ora bakal mati atine. Nalika wong-wong padha mati atine. Nek mati wonge si genah garek kubur bar. Tapi nek mati atine pinggir masjid krungu hayya 'alas shalah teko apa ora? Mati atine ora teko. Krungu ngriki wonten haflah akhirus sana. Saka nang oman jintel turu ngiler sapi turute. Saka matine ati. Nek kula sampean atine urip insyaallah. Carane malam Jumat yang akan datang ayo ba'da maghrib ngantos isya maca Yasin nek gelem ping 3 maca hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Apal ora, Pak? Ora apal ya ngisenke karo Pak Kiai ra. Nggih ra? Niku. Dados kula sampeyan nalika lahir niku gegem. Terus nalika sampeyan meninggal pejah sedo iku gegem napa megar? Ayo wis tau mati po. Oh kira-kira. Lah wis tau apa ngadepi tiyang pejah dereng? Mohon nggih, megar napa gegem? Gegem sapa kok gegem? Iku luar biasa iku lho. Tiang pecah niku megar, Pak. Artinya apa? Aku ora nggawa apa-apa. Omah tak tinggal. Anak bojo tak tinggal. Tegalan tak tinggal. Duit tak tinggal. Sing tak gawa amal. Sing mau diceritakake kali Pak Imam. Sing di napa aturake kalian Mbah Hirman iku sing digawa kula sampeyan.
tunggale dada bojo ya tinggal, anak ya tinggal, padahal sampean nalika pacaran biyen pripun? I love you niku apa ya? Wah guyu kae ibu. Aku cinta padamu sehidup semati, barang mati salah siji gelem melu mati. Ra ngandel. Mulane ayo kula sampean kabeh sing pak digawa kula sampean ayo. Megar palang dikirim-kirim akeh. Ngriki usum napa ya? Arisan mboten arisan. Usum nggih, sampean melu arisan ora? Mboten. Ya ora setor. Wong sing derek arisan menika setor sedina 50.000. Seminggu 350.000 7/5. Terus dong wayahe oleh 7 juta. Seneng mboten? Seneng. Lah ana wong indik-indik ora daftar, ora tau setor, lah ndi wek kurang. 7 juta padha karo kae landasmu. Lah nggih ra. Setor ora apa-apa ora kon njaluk. Emangnya aku mbahmu. Nek kula sampean ora disetorake, besok ora bakal oleh, Pak. Mulane disetorake. 5.000 ora apa-apa, 10.000 ora apa-apa. Wis suwi-suwi. Mosok ora akeh yo. Saking arah menika monggo kanggo pendidikan putra-putri jenengan monggo lebokake wonten ing MI. Aja milih sing macem-macem, wis bismillah mek ngerti karo agama lan umum. Lah sampeane areng masjid, sampeane pengajian rutin, sampeane jamaah karo sing akeh sedekah, begitu datang kematian kula sampean mesem karo guyu dada dunia, ora kere karo awakmu tukang gawe susah. Aku tak malu mlebu areng kuburan, tapi nang kuburan harus disiapake kenikmatan sing akhire wonten ing swarga. Allahumma amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, kangge nutup acara menika monggo sareng-sareng maos kalimat thayyibah 5 kali. 5 kali saja. Saban dapalake. Mbok menawa Mbah Irman pun ya kula ming naukiti, nek urung sampean catat. Yang pertama, kula dhisik. Mangga sampean niraake la ilaha illallah. Monggo. Al maujudu fi kulli zaman. Sudah ngelih potongannya ya. La ilaha illallah. Al maujudu fi kulli zaman. Kok gampang apalake abang karo biru. Pak ora. Biarin. Yang kedua, la ilaha illallah. Al ma'budu fi kulli makan. Angel ra, nomor setunggal niku al maujud. Maknanya apa? Gusti Allah ku maujud sepanjang zaman. Walaupun dunia udah kiamat, Allah tetap maujud. Al-maujudu fi kulli zaman. Yang kedua, al-ma'budu fi kulli makan. Yang disembah di mana-mana. Ojo kok nang masjid nyembah barang nang omah ora. Nang masjid lho sembahyang nang masjid. Nang omah ora. Mbah Herman ra roh. Halo Mbah Herman ra roh, tapi Allah taala roh. 2. Yang ketiga, la ilaha illallah. Al-ma'rufu bil ihsan. Allah iku zat sing perintah kebagusan. Ora ana Allah perintah elek enggak ana. Innallaha la ya'muru
bil fahsya. Yang keempat, la ilaha illallah kulla yaumin huwa fi syan. Gusti Allah saben dina niku mirsani kula sampeyan, ngerti keadaane kula sampeyan. Yang terakhir niki, la ilaha illallah nas'alukal imana wal aman. Aku njaluk iman mek tetep nganti tekan pejah. Lan njaluk aman dari siksa api neraka. Insyaallah kula sampean selamat dunya, selamat akhirat. Nek sampean durung apal, mangke takon kali Mbah Ki Hirman nggih. Takon karo Pak Kapolsek kena, takon karo Pak Camat kena, kok ora duwe KTP elektronik iku apa sebabe? Oh, soalnya dikorupsi. Mengkatane guys saged kawula aturaken mugi-mugi enten manfaate kangge kawula sak badane jenengan ngaos akhirusana kados mekaten, sampeyan tambah sregep, sampeyan tambah ibadah, sampeyan tambah rizki, sampeyan tambah tumakninah, paringi keluargane sakinah mawaddah warahmah, putra putrine sholih lan sholihah, amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa shalli ala Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin wa shalli ala Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa shalli ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin wa shalli ala Muhammadin hatta tarital arda wa man 'alaiha wa anta khairul warithin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa futuhal arifin. Ya Allah, kawula nyuwun dhateng panjenengan acara wonten ing dalu menika akhirusana kangge Pondok Pesantren Subulun Najah dan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga paringi ridho saking panjenengan ya Rabb, paringi barokah saking panjenengan ya Rabb, paringi rahmat saking panjenengan ya Rabb, paringi maghfirah saking panjenengan ya Rabb. Ingkang hadir wonten ing mriki, ingkang sami i'anah, ingkang sami sedekah wonten ing mriki, paringi rezeki ingkang kathah, ingkang berkah kangge sangunipun ibadah. Putra-putri ingkang dipun titipake wonten ing pesantren Subulun Najah menika dadosna putra-putri ingkang sholih lan sholihah, al-qaim bi huquqillah wal qaim bi huquqil khalqi. Ya Allah, kawula nyuwun dhateng panjenengan muga-muga gesang kawula paringi istiqomah, paringi istiqomah, istiqomah ing tembe akhiripun wangsul wonten ing ngarsa panjenengan, paringi husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq li aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.